Saya kenal Dik Niken. SMA-an lah. Saya SMA. Apalno Dik Niken main aja sembarangan aku. Mereka SD. Pentas pertama di Tulungagung. Pertama sampai pertama kenal itu kalau nggak salah itu ya kayak di pentas wayangan. Oke. Jadi apa ya acaranya lupa ulang tahun Tulungagung apa lupa. Pokoknya di Tulungagung. Wis kira-kira sampean umur piro? SMA kelas 2. SMA kelas 2. Lah Niken umur piro waktu kuwi? Tahu SD kelas berapa gitu. Si SD. Wong aku tahu nanggap Niken niku wayah apa ya? Wayah nek Kampung Dansel ya. Kuwi lho sik cuwilik. Bunder ngono rumah saku waktu itu ya. Lah sampean berarti SMP kelas 2. Kira-kira lek selisih umur paling saiki sekitar 15 tahun, 10 tahun. Loh enggak no. 7 tahun lho. Kacek Saidi ya. Sabda horeg kang sumewa gegering pasewa akan kathah samyana arga wonten dwirata mekta pedhot king wantilan sawenehan arga lagi wawan pangandikan Nalindring Astina dalah ingkang ngrokok Mandura Prabu Baladewa ketatak kasaru geger ing Jawi ana wujuding pandhita Brahmana ingkang abaes yaksa utawa buta kledang-kledang mingganing stinggil garing Astina gawe cingak ingkang samya mulat Pandhita Akarya wangsit pindha kumpang ajab ing tawang susung angin ngending kone miwang kalih kangkung wekasane langit jaladri ong tan samar pamoring suksma sinuksmaya winahya ing hasepi sinimpen teleng ing kalbu
halukon laguning lekas kita linuding kidung kadung kadareng hamor ngun manah rahayu Hayuwana tan agolong gumolong manadukara Iya jagat Dewa Bathara, iya jagat Pangestunggara. Durung suwe anggonku wawan pangandikan dening Prabu Baladewa. Lako iki ana wujuding Brahmana ingkang nyolowadi. Panembahan panjenenganmu kuwi pandhita saka ngendi lan sapa ingkang dadi peparapmu? Sarta duwe perlu apa jeneng sira Panembahan marang panjenengan ingsun? Wiladala. Iya jagat, iya Dewa, iya Bathara, paleh menapa sinuwun? Sinuwun Prabu Duryudana Sudi Amastani. Kula menika Begawan Gudha Mangkara wingking saking Pertapan Guwa Mangleng. Leres menapa mboten menawi ing papan mriki menika sinebat winastan negaring Ngastina? Iya pancen bener. Kene iki negara kang winastan negara Ngastina ya Gajahhoya. Syukur bagi jumurung. Jane dateng Jawi kathah tulisanipun ning kula mboten saged maos. Kuwatir nek kleru dados sinuwun Prabu Duryudana menika menapa panjenengan? Iya pancen bener. Jagat ora ana loro. Ingkang jejuluk Prabu Duryudana kuwi ya panjenengan ingsun iki. Wah, syukur. Saged kepanggih kalian ratu ingkang sugih bondo tur sugih bandu. Banjur sowanmu mapan ana Ngastina kene. Ngaten, sowan kula dateng mriki namung badhe pamer. Apa bakal pamer bondo donya ana ngarasane ingsun? Sanes. Anggen kula dateng mriki namung badhe pamer wujudipun kasekten. Awit jagat menika sampun ngundangaken Begawan Gudha Mangkara menika pandhita ingkang sekti mandraguna bebasam tinatah mendat jinara menter pinaku mendal binedil njundil. Kula menika pandhita ingkang kesdik ing paningal wis ngerti sadurunge winarah. Apa kena tak ugemi? Apa kena tak ugemi kabeh sing dadi ucapmu Panembahan Gudha Mangkara? Lho pripun to? Saged dipun buktekaken sinuwun. Lamun jeneng sira Panembahan Gudha Mangkara kuwi pendhita kang wasis waskiting esti. Coba dina iki batangen. Ratu Ngastina ripalungguhaning Prabu Duryudana lagi menggalih babagan menapa? Welah dalah. Saklebatan kemawon kula sampun mangertos sinuwun. Dinten menika paduka menggalih babakan para Pandhawa ingkang wanuh-wani bendung wujudipun Bengawan Srayu. Pramila boten nama mokal
menawi iline banyu menika mlebet wonten laladan negari Ngamarta. Wekasan negari Ngastina mriki babar pisan boten kejatahan toya. Jalaran inggih awit saking kamurkanipun para Pandhawa ingkang wani-wani mbendung wujudipun kali Srayu. Leres menapa boten? Edan-edanan. Andita karya wangsit pindha kumbang ajab ing tawang susuh ngangin ngendi nggone pripun kados pundi leres menapa mboten ingkang dados atur kula babar pisan mboten meleset leres dinten sak mangke kogel raosing manah kula awit kamurkanipun para Pandhawa ingkang wantun bendung wujudipun kali Srayu pareman malah babar pisani Duryudana nyuwun senjata pitulungan kados pundi caranipun supados ngendhek niatipun para Pandhawa anggenipun bendung wujudipun Bengawan Srayu. Punika gampil nggih. Kula gadah wadyabala ingkang saged silem wonten saklebeting banyu. Bendungan ingkang dipun damel para Pandhawa badhe kula jebol kaliyan wadyabala kula saking pertapan Guwa Mangkleng. Saksamunipun bendungan sampun kula jebol sisan damel ora susah dadak ngenteni Baratayuda Jaya binangun. Pandhawa sisan gawe badhe kula pateni. Pandhawa sak kresnane badhe kula pejahi. Awit Prabu Kresna menika pamonging Pandhawa ingkang dados sumber kekuatanipun para Pandhawa. Lamun Panembahan wis kasembadan jebol bendungan Srayu lan mateni para Pandhawa sak kresnane pisan. Panembahan Begawan Godha mangkara njaluk bebungah apa? Panembahan Begawan Godha mangkara njaluk bebana apa? Sanes wujudipun Raja Brana, kula namung badhe nyuwun putri boyongan. Rayinipun Ratu Dwarawati Prabu Kresna ingkang asesilih Dewi Bratajaya ya Dewi Sembadra. Bangsat suwe-suwe kupingku ora kuat ngrungokne. Wah. Mundur. Wah. Pradama ndamlere kena tatu kaya sinepi jojo bang amawinga-winga wangis desmalane kleketing jagat gelak-gelik bumi parsuman ngijajil setan memba menungso. Iki sapa iki lagi ketemu kok wis bengak-bengok lekno mripatmu jerengen gobokmu. Nalendra Mandura Prabu Baladewa Kakrasana Kusuma Malikita Karsana ya wasi Jaladara. Baladewa wasok kupingmu. Ojek to. Iki ngapa kok bengak-bengok iki karepmu apa? Ngastina wiwit mau kahanane ayem, suasanane tentrem. Ning bareng enek pendhita sing raine kebarongan. Sumbar bakal jebol bendungan Kali Srayu, Sumbar bakal mateni Pandhawa, Sumbar bakal mateni Ratu Dwarawati. Mara coba saiki pitakonku Wangsulana. Kowe kuwi janjane pandhita apa jagal menungso? Ngojek bareng Kresna
Arep tak pateni kowe kok muring-muring kowe iki apane Kresna? Ketara pendhita ora tau nonton wayang kowe. Ya. Pendhita ora tau nonton wayang. Baladewa ki sedulure tuwa Prabu Kresna. Kalebu si Bratajaya ya si Sembadra. Kuwi adikku wedok. Kowe kok arep njaluk putri boyongan pengen rabi karo adikku si Bratajaya timbang adikku mbok rabi luwung Bratajaya tak pakane kirik ngerti ora kowe edan aji kirike timbang aku iblis Baladewa ora trima karepmu saiki piye sedulur kuwi tega larane ora tega patine lakon mateni para Pandhawa lakon mateni Ratu Ndarawati Langkana dhisik nata Mandura Prabu Baladewa dina samengkono Mandura Prabu Baladewa Rama Kusumawali kita karsana ya wasi Jaladara bakal nganakake wujuding giri swayembara. Apa swayembarane? Sembada ingkang jinangka rahayu ingkang tinemu Basuki kang kaesti kowe bakal mateni para Pandhawa kang sarwa Ratu Ndarawati Prabu Kresna ning rabi adikku si Bratajaya Sembadra. Lamun bengkah dadane hilang nyawane Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Petak ajiya sing dadi sundarmu. Ora teges aku ngungalke jojo ning patembayane Begawan Godha Mangkara. Arawe bakal rantas malang tak putung kakean cangkem dublak tungak cangkemmu bong. Geger iki. Adyadara miturut hanut sumarah mring Gusti dene sidi menyang utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara rinarepan mring pro abdi Adipate Kakang Durna kados pundi nggo totoan nggo pandhita niki wau saged ngrampungi gawe napa mboten totoan pripun kinten kula kok saged Kakang nek kula mboten dasar kula niku ilmu titen. Wis bola-bali bola. Ngastina niku ketengan pendhita sing aneh-aneh. Ning nyatane ya tetep gagar-wigar tanpa karya. Ngono. Nglakon wanyu katentreman nganti pirang-pirang jilid. Nyatane pendhita sing teka rene ya muspra dah tanpa guna. Ning nek niki ketoke pendhitane benten kok Kakang. Benten. Ya. Ketitik duweni wadyabala sing iso silem wonten banyu mesti kemawon bendungan serayu saged jebol kalian prajurite Begawan Godha Mangkara. Sadurunge pendhita niki wau duwe prajurit sing iso silem ana banyu, Pandhawa niku nggih duwe Antasena. Antasena anak Werkudara niku nggih saged nyemplung banyu. Napa? Antasena niku menungsa setengah urang. Sadurunge Begawan Godha Mangkara duwe anak buah sing iso nyemplung silem ana banyu. Pandhawa pun duwe Antasena. Lho pripun? Ana meneh umpama pendhita ning kene iso makbur. Pandhawa duwe Gatotkaca. Upamane pendhita sing iso ambles bumi, Pandhawa duwe Antarja. Pripun niku? Pandhawa niku komplit. Dadi mrika pun wonten sing silem banyu. Oh, pun wonten. Malah Antasena menika teng Ngamarta teng rombongane para Pandhawa ngelatih renang. Oh. Antasena ngelatih renang. Sing dilatih, nah sindan-sindan niku dilatih renang.
Sinden kok renang. Lho. Oh, teng renang niku aja mung renang lho. Banyu niku kena nggo ukuran kena nggo ngetes sinden kuwi perawan apa randane ngono. Ya, gila. Contone. Iki didawakne ora? Ayo. Kon mboten usah ngirit bahan Dik Patih. Ya. Paman sengguni paman. Kula wonten dawuh perintahno para Kurawa supaya ngawat-ngawati lakon di Begawan Gudha Manggur inggih. Menika sampun dados kewajiban kula nggih. Anak Prabu Duryudana sampun waskuwatos ing penggalih Kartamarma. Kula wonten dawuh Njeng Koko Prabu. Bubarna ingkang padha gantung sibuk Kang Sarta Kakang Dipati Basukarna. Kula wonten dawuh Yayi, mugi antuk pangasih saking Gusti ingkang Maha Asih. Paduka Kakang Narapati kanggo Karna Basena ampun ngantos kendel kiwala. Paduka nganggo Karna Basena tumutu aja mangkah tumutu kumrembyah. Anjampangi tindakipun niki Begawan Gudha Manggur. Nuwun inggih. Rawaca dawuh pangandika Paduka mangestokaken dawuh Kartamarma. Wonten dawuh Bubarna kang padha gantung sibu tumuli panjenenganing Sunarsa kundur hanggedaton. Rawaca dawuh pangandika Paduka kepareng hamid madal pasilan. Sabet biar katalika wau paripurna sing pasiwakan giya Sang Buminata jengkar saking dampar kencana arsa kundur hanggedaton. Sipate Sang Nalendra, yen Cinandra wis tanggap ing sasmita.
Patra. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar amma ba'dundu anakku sing setinik-tinik anakku bocah ayu limbu ana dawuhmu apa yang nimbali karo anakmu aku leren sawetara ya nok ngono mak ingkang angka sepisan ora lali aku kang sarta kowe ya kuwi ngucapake kang sarta ngungkapake rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti kang murebeng dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasana ngono ya mak iya ingkang wis malembarake ya kuwi wujuding keberkahan kang sarta kenikmatan saengga aku karo kowe sak rombongan bengi iki bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ning adicara bengi iki no ngono ya mak iya lah banjur bengi iki adicarane apa ya ngaku nyadong dawuh ngene ya nok kepiye adicarane bengi iki ya kuwi tidak lain dan tidak bukan ya kuwi kitanan ngono tasyakuran khitan sing dikhitanke sapa ya kuwi adiku lanang Dik Saka oh ya Dik Saka Arkan Pramudia oh ngono ya mak ya kuwi putrane Mbah Amin kang sarta Ibu Sudarmi ngono
Adicara tasyakuran khitanan putrane Mbah Amin kang sarta Ibu Sudarmi bengi iki digelar di rupyan-rupyan ki nggelar kelir gantung gong. Awake dhewe sak kanca kasembadan sowan ana ing dusun Gedang Kluthuk Desa Sawan Kadipaten Nganjuk ya Mak. Pancen bener kaya mangkono kok no. Iya ngestokake dawuh. Adicarane khitan-khitan. Supitan ana uga sing ngarani tetakan ning kok ana uga sing ngarani diislamke ngono kae piye to Mak. Lah kuwi perlu direvisi, perlu pembenahan sithik mboko sithik ya Nok. Ngono nek tembunge sing kleru tembung golongane menek klopo nggodhog wedang kuwi isih kena dimaklumi. Ngono. Ning nek perkara sunat tetak, supit kuwi kok nganggo tembung diislamke kuwi perlu dibenerke. Ngono ya Mak. Sebabe apa? Merga tembung diislamke kuwi tegese wong sing lagi mlebu Islam. Ngono. Kamangka mlebu Islam apa orane manungsa kuwi ora diukur ya kuwi nganggo sunat apa to yen ora nanging wong mlebu Islam kuwi ukurane kalamun wis maca 2 kalimat syahadat, becik syahadat Gusti kang sarta syahadat Rasule. Ngono nggih. Iya ya Mak iya. Lah banjur nek ana tembung sunat, sunat kuwi itibak Nabi kok, Nduk. Ngono. Sunat saka tembung sunah, itibak Nabi jaman ya kuwi Nabi Ibrahim Duk rikala semana. Ngono ya Mak. Iya ngestokke dawuh. Dadi Nabi sing sepisanan nindakake khitan Nabi Ibrahim mula tembunge sunat merga sunah itibak Nabi. Ngono ya Mak. Kuwi maratandani manungsa wis akil balik utawa wis diwasa. Lan sing perlu digarisbawahi Nok, kepiye Mak? Dewasa lan orane manungsa kuwi ora diukur nganggo umur kok Nok. Ngono ya Mak. Dewasa apa orane manungsa kuwi ora diukur nganggo umur, nanging dewasa apa orane manungsa kuwi diukur nganggo cara berpikir. Ngono ya Mak. Cara berpikir. Iso mbedakake ngendi bener, ngendi kleru. Iya. Ngendi halal, ngendi haram, ngendi hak, ngendi batil. Ngono ya Mak. Oh, sedekah kuwi entuk ganjaran. Oh, maksiat kuwi dosa. Iya. Lamun iso mbedake ing antaraning bener kelawan luput, hak kelawan batil, ya ing kono kuwi mau manungsa kena denarani dewasa no. Iya. Dewasa pamikire, dewasa akhlake, dewasa pakarti kang satu pindake ya Mak. Pancen bener kaya mangkono. Iya. Iya ya Mak, ya ngestoke dawuh. Wong ya ana kono. Iya. Bocah isih SD, bocah isih SMP ning pamikirane wis dewasa. Iya. Ning semono uga ora sithik. Iya. Sing wis tuwa, sing wis akeh umure nanging pemikirane isih mbucahi kuwi ya ora sithik. Ngono ya Mak. Mula karo biyung wis diandharake ana ing ngarep. Dewasa kuwi ora diukur nganggo umur nanging kepiye anggone berpikir, pola pikir, cara berpikir. Iya ngestokake dawuh. Iya. Wah, bombong kaworan bunga kok, Nduk. Iso sowan ning keluarga besar Mbah Amin sak gotrah kang sarta Ibu Sudarmi. Kang mapan ana ing dusun Gedang Kluthuk. Iya. Desa Sawan, Kecamatan Sawan, Kadipaten Nganjuk. Iya. Iki manggone ana gunung-gunung. Ya, Gunung Wilis. Rong dina iki kanca-kanca saba gunung terus ana. Iya. Iya ora dadi baya pangapa. Ora dadi baya pangapa jernyatane wong kanca-kanca Astabrata ki anggota sing siap segala medan. Wong ngono ya, Pak. Arep nggon sumo, arep nggon panas ngentang-ngentang, arep nggon adem cekut-cekut. Ayo. Kowe siap no. Oh ngono, Mak. Wingi ya ning gunung, wingi ning Kromengan Malang. Ya, saiki ya ning sawane gunung. Ya munggah-munggah, heeh. Aku wiwit wingi bengi nganti saiki iki mau perjalanane nok. Ya, nganti ora iso turu. Ada saben aku yen perjalanan
budal dalang kuwi mesti turu ning mobil. Ya, iki mau ndelok dalane kaya ngono, wah ora sempet turu ana. Ya, nyawang dalane wis gegirisi, yo ngalah munggah neh. Ya. Yo ngalah ya ampun munggah neh. Ya ampun kon munggah neh, peh ngantek-kentekan Joko aku kon munggah terus kok. Ya. Ya, Konteke iki lho. Ya, Konteke iki lho. iya. Iya, Mak. Sesuk prai sedina. Ya. Prai sedina Terus sesuk meneh ning Laladan Kertasana Ndrenges yen ora kleru. Ngono ya, Mak. Iya. Monggo warga masyarakat Sawan nek pengin mudhun, ya. Pengin nyekseni utawa mirsani pagelaran wayang kulit ana ing Laladan Ndrenges Kertasana tak aturi merapat. Ngono ya, Mak. Iya, ngestokake dawuh. Terus uga pengumuman pisan ana sing tukan takon. Pancen yo nyatane lagi positif lokasine. Sing tanggal 31 kuwi Nok. Iya. Ana sing WA utawa DM, Mas jane lokasine menika teng Sanggar Astabrata menapa teng alun-alun Brebeg. Keputusan terakhir tanggal 31 Oktober pentas. Awake dhewe pentase ana ing Stadion Brebeg. Ngono ya, Mak. Ngarepe alun-alun. Oh iya. Iya, Mak, iya ngesto. Ngene iki wis cetha ngiglono. Iya. Bakul-bakul sing arep nyusul. Penonton-penonton sing arep mirsani karep ben cetha. Iya, iya ngestokake dawuh, Mak. Sing baku bengi iki ora iso matur apa-apa dongane awake dhewe, dongane Biyung Cangik Kang sarta anakku Limbuk Banyu Mili. Kanggo adiku kang wis kasembadan ya kuwi ditetakake ya Dik Saka Arakan Pramudia. Dongane Biyung muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara ya kuwi pagelaran wayang kulit ana ing bengi iki ya Dik Saka Arakan Pramudia kang wis kasembadan ditetakake dadi putra kang soleh. Iya. Bangun miturut marang apa sing dadi dawuh pangandikane wong tuwa tercapai atas segala cita-citanya ing tembene dadi putra kang piguna tumrap nusa bangsa kelawan agama. Amin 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 Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Jebul kae sing tak Yo. Hei.
bola bali wis penonton ana ing laladan Nganjuk luar biasa kok no. Iya, apa maneh iki uga di live streaming disiarkan langsung Asta Brata Media. Ya, sing dadi ya kuwi YouTube heeh. Dadi sing kepareng mirsani ora mung penonton kang ana lokasi, iya, sing ngreksa sawahan. Iya. Sapa? Ya kuwi no. Sapa? Kuwi bengi iki wayangan sing paling kenyih ya sing ibad kuwi. Ya heeh. Kuwi wingi-wingi ya kuwi sing apa asli kene kok. Mas Akbar pokoknya gedang kluthuk kudu seragame yoga pink. Ya tak turuti pink. Delok meneh, menglimbukane wis tak seket ki anu genti sentir. Ning gorek wirawiri PKK kene wis sering ngunekke ngono. Mbok jang dalange kuwi tenan retris, dalange kuwi wae. Ya, paling kenyih tenan kok jan pengibot ganjinge tenan kok. Ya ora dadi boyo pangapa, heeh. Wong awake dhewe ya karwane ya arang-arang no ning sawahan. Heeh, ning yo ki wis mulai masuk sithik mboko sithik. Ya ampun, warga sawahan seluruhnya nek arep apa ki ngundang dalang kabar wis ora sah maneka warna carane lewat pengibot menika. Menika saged. Oh ya, regane padha no. Ya, kuwi priyayine jujur. Ya, ya, sing ibot wis lewat sutris kemawon. Ya. Sutrisno Hadi, iya pun lewat mriko wis gampang. Iya, mergo ana image wong Nganjuk wedi nanggap awake iki mergo larang. Lah ora kono ketoke tok wi larang ning setitik semono ki. Ngono ya, Mam. Ora pun mboten urusane bagian manajemen sanggar iku pun buka rega menika nek ora mampu ngenyango aja golek dalang liya. Ngono. Ngenyango ya. Ya, Mak. Iya ngestokke dawuh ya. Ternyatane sing penting seduluran. Oh ya Mak iya ngestokke dawuh. Ya perkara rega ki setunda sebilik-bilik to, Nak. Ya. Ana tetembungan jare seni kuwi yen dijaluk murah yen dituku larang. Lah ya mula kang kaya mengkono. Ya. Ing atase Nganjuk kuwi dudu awake dhewe tok dalange. Ya. Dalange Nganjuk pirang-pirang no. Iya, yen didata ning dinas kuwi ana 100 kurang sithik dalang. Heeh. Mula awake dhewe iki rega iki umpama gelem murah-murahan ngono ya ndak dadi rasanane dalang liya. Ngono, Pak. Mula ya setunda sebilik-bilik. Iya ngestokke dawuh. Iya, Mak, iya. Pagelaran wayang bengi iki sik iki ana mau Mas Sutris tuan rumah request pepiling karo selawat badar. Oh ya kalih Mbak Zoya. Waduh sapa Mbak Zoya nyumbang lagu. Oh ngono Mak. Ya ning gedang kluthuk kene iki ketoke nek adiku sing anu belajar dalang no. Hebat, heeh. Nganjuk iki luar biasa tukulan-tukulan dalang iki saya akeh. Ya, Dengan perkembangan zaman generasi dalang saya akeh, generasi sinden saya akeh, generasi pengerawit saya akeh, sing kudu dipikir sing ora kalah penting awake dhewe ya kuwi generasi pecinta dan penanggap wayang. Kuwi sing paling penting no. Ya. Generasi pecinta karo penanggap wayang akeh dalang Joro Langit gedabiah kakean cacah ya akeh pengrawit nganti ana pagelaran wayang kok nganti akeh pengrawite timbang sing nonton paribasane ya akeh sinden Joro Langit ya ning nek ora ana sing nanggap ya merongos ning omah mlumah no ya mula sing ora kalah penting iki generasi penanggap kang satu pecinta wayang iki uga wajib ditanamkan mulai sekarang piye cah cilik-cilik nresnani wayang. Ya, mula omahe yo gedang kluthuk mau adikku sing belajar nang ndi cae wis anu burung ning kene pura. Karepku tak kon nyedak panggung. Heeh, dadi nek dalang nonton wayang iki ning dhuwur panggung. Ya. Aja ning ngisor, aja ning warung. Ya. Jenenge dalang iki nek nonton wayang ning dhuwur panggung. Ya, kuwi minangkane dadi tandha seduluran. Ya Mak, ya ngestokke dawuh. Yo alon-alon waton kelakon gremet-gremet waton slamet sareh-sareh waton pikoleh. Ngaturke sak tembang sik
saka Sohibul Hajat tuan rumah ngersake pepiling didhisikake. Wo ya. Ya, diwalik slendro. Ya, nganggo bawa karepen jangkep. Ya, ya, dibawani karya besar Ki Haji Anom Surata. Oh ya, mangga pira swara ingkang sampun samapta ing gati sawiga ing diri kula aturi dandang gula pepiling mengki dipun dawaken tembangipun pepiling. Wah ya, mangga Mas. Ya. Rukun Islam kang lima niki katindakna mring para sama aja padha ditinggalke Tembang menika nggih kula kintunaken keluarga besar Sohibul Hajat ya minangkani dawuh mugi saged karenan ing penggalih nyambung paseduluran ngraketke silaturahmi ngono. Lajeng Mas ya rukun Islam niku sahadate kang angka siji kang angka loro solat dene kang telu tembang menika nggih kula kintunaken kagem kanca-kanca komunitas ingkang pamantau lumantar channel YouTube ngono FMA dan lain sebagainya kanca-kanca ngaturaken panuwun ingkang setia mengikuti channel YouTube Sanggar Seni Astabrata ngono Mak. Ya, ngestokke dawuh. Lajeng Mas. Ramadan nindakne poso papat zakat ping 5 ngibadah haji ya rukun Islam sampurna ya diaturke tibake pepiling. Mengko lagi bintang tamu Mbak Manuhara katuran jumeneng. Pepiling dhisik diaturke. Mangga coba kaya ngapa? Dadekke celorot. Yo.
Matur nuwun. Dengan agama hidup akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah, dan dengan seni dan budaya hidup akan terasa lebih indah. Wah ya, wis ditindakake menjadi prinsip para warga masyarakat ing dusun Gedang Kluthuk. Iya, utamane keluarga besar Mbah Amin kang sarta Ibu Sudarmi Sakutrah. Kuwi ngono ya, Mak. Yo, iki sing dianti-anti kudu dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Ngono saka kersane Soh Ibu Langajat ora mung nimbali awake dhewe sak kanca sanggar seni Astabrata, iya, nanging uga nimbali ya kuwi Mbak Manohara saka Madiun. Ngono ya, Mak.